Bu, gelangmu anyar iki. Iya toh Pak, apik toh? Yo apik sih, lawang anyar. Lagi berapa gram? Sijine iki 5 gram Pak, nek loro ya 10 gram. 10 gram. Lah mas, sak gram regane piro to, Bu? Ya sak jutanan lah. Berarti nak 10 gram 10 juta. Bu, duit 10 juta kok malah butuh kono emas. Duit 10 juta iki kena nggo kebutuhan blonjo telung sasi, Bu. Ora kebutuh kono emas ngene iki. Tuku emas kuwi nak duit turah sebagai investasi ngono kae. Lah wong nggo kebutuhan sehari-hari wae pas-pasan kok. Mbok nggo tuku emas. Sopo sing tuku emas ki? Sampai nek iso ndarani aku tuku emas 10 juta. Kapan sampai nek aku duit 10 juta ki? Lah kuwi tuku emas nganti 10 gram kayak 10 juta. Iki ora emas, Pak. Iki imitasi. Nduk tuku ning online, sijine 50.000. Enak aja nuduh wong tuku emas. Nek duit wae pas-pasan kok. Nganti men iso tuku emas. Lah terus tujuanmu apa? Tuku emas imitasi ngono kuwi. Engko kan aku arisan nggih Mbak Nita. Engko ape tak pamerno nang kono. Ben aku ketok tersohor ngono lho, Pak. Lah kowe engko apa ra isin? Nek wong do ngerti jebule iki imitasi. Angger sampean jaga rahasia dak ya aman to, Pak. Wes, aku tak makan sih. Loh. Suwe men to yu. Wis tak enteni ket mau kok. Selak keri ki engko. Ayo nang mangkat. Cek to, Mbak. Udungku kok rada mencong. Saya ingat lho, Mbak. Lho yu, gelangmu anyar to? Iya to, Mbak. Lagi wae nduk tuku. Jarak sampai tak nggo arisan nggih Mbak Nita. Ngono kuwi yo Mas yu. Iya to, Mbak. Mosok konten kreator nganggone imitasi. Wis ayo nang mangkat, selak keri engko. Ya ayo, Mbak. Tapi aku ngenceng sampean ya. Lho, lah motormu gene yo, ning gonceng aku. Motorku kentekan bensin nih, Mbak. Loh. Kuat tuku gelang kok, tak kuat tuku bensin. Ya, Mbak. Kok arisanku talange sisan ya. Talangi. Apa kowe ra duwe duit to yu? Kandhane kok, Mbak. Duitku ki entek, katut tak nggo tuku gelang kabeh. Wes, engko nek ndek duit tak sarutangi. Wes ayo, Mbak. Sepeda listrikmu anyar to, Mbak? Iya yu, Lah ngono kuwi regane piro, Mbak? 3 juta yu. Jebule murah ya, Mbak. Cek larang gelangku. Nek ditukokno sepeda listrik ngene iki entuk 3. Cek susuk sisan. Wes yu, udun kene. Lho, Mbak, urung tekan gone re, mok dono nang kene. Kono numpak gelangmu kono. Loh. Mbak. Duh, piye ngene iki? Urung tekan gone kok wis dono. Gitu, Mbak Komki. Pak, aku susul. Neng ndi? Iki lho ning dalan. Ya. Loh. Pak, aku nang kene.